Oh lah, kowe iki kelancangan. Kelancangan piye? Lah kok iso dhuwur kowe karo aku? Mbokmu nyidam apa mben dam tinggi, Bos? Kak, nyidam tinggi. Nek kowe kepengin dhuwur, kowe ngombe obat tinggi. Lho, wi lho. Wis, iku bakale. Alah gak usah sak sendok, sak pucuke modar. Kok iso? Dan kok kon ngombe obat tinggi. Lah obat tinggi iki apa? Obat penumbuh badan. Oh, nah, kuwi lho. Beda sing dikarepke ndrem kuwi. Enak to sing ndrem. Ora. Mbak Niken, Inggih, ayo. dalah. Iki wis diantu-antu piyai mriki. Panjenengan mong arep kepengin di napa niku mirengke suwantene ning sadurunge napa lelagon sing seger sing langgam rumiyin ya, Mbak. Ora ketang mung sepisan. Panjenengan ngaturi langgam apa antarane Nyidam Sari Setya Tuhu yen ing Tawang pun mang pilih. Ayo. Nek liyane kuwi mangsa borong nderek. Napa nggih? Setya Tuhu mawon. Setya Tuhu nggih? Nggih. Setya Tuhu sing langgam Mbak Niken Salindri sing bawa walang sait. Tenan aku kon bawa. Iya tenan. Nang iket nang nggon diliwati. Ora. Niken teko aku kon ngalih. Ora. Aku tuwas ngapalke Cikini ke Gondang Ria lho. Cikini ke Gondang Ria ngene. Ku jadi begini-gini karena gila. Apa? Karena Ku dia. jadi begini gara-gara dia. Nek gak gila gak iso. Ya saiki kaya apa suarane Mbak Eka Prihatini sih. Ayo kaya apa ndang suaramu. Pamerke. Pamintaku. Nah, aku nek ngantek kowe ngisin-isin ki titenono. Walah apik banget ya suarane iki jan. Wah apik banget loh sampean ki meskipun dia pendek tetapi suaranya nih. Landung suara. Landung ya ta Mas? Nggih, Nah, Tak kira sing lancange ya dhuwurmu tok bae kupingmu barang ya kemajon. Wong aku lagi mangap e urung lho. Burung mangap lho. Mau krungu suara kowe. Matut ngono. Aku. Kadhe aku manggon ana kene seneng. ambune iki lho. Alah wis to. Ya kaya apa suarane? Aya. Iki ngisore kali lho iki. Aya Iya, ta. Beneran aku. Sesuk-esuk nek mamane kari buka ratak. Ya kaya Kak. Ya. Pamin aku. Kuwi lho. Pak Dilan lho. Nenano. Ya. Pamintaku. Wah, jan hebat tenan. Jos suaramu, Kak. Nggih. Ampun banter-banter. Lah ngapa? Lah cedak ke monitor pengen kumbledos perangi kok. Kebanteran. Oh ya wis. Wah. Nano. Nggih. Limas. Alah iso ya. Ngenteni suaraku. Alah. Nano. Ya. Limas itu. Sing piyai kono ben pirsa, Kak. Kowe karo mlaku rono. Sing kono ben pirsa. Nah, nyedaki kamerane kuwi lah. Bagaimana sih kecantikan asli? Oh iya, waduh. Aku malah ngene iki nek kancane. Lah piye? Padha syuting dedekku. Menungso karo kamera kok padha. Ayo, etut. Kok di close up ya Mas, tak geget lati. Iya, Kak. Etut runtut tansah raruntungan. Up, kono wis pirsa ta? Nggih. Mlaku rono, gen kono pirsa. Kae do lenggah kabeh. Ayo kono mlaku rono. Masa kula mlaku mriku. Oh, rene lho ning ngarepe ibu-ibu ngene. Dhewe. Iya dhewe no. Ngopo pasane. Mas aku sindan apa kontraktor aku rono rene kok ngangkang dalan. Ayo lah rono. Kembaranku ning kono sik ya. Alah. Iki Niken. malam ini aku duo anu lho, iki Niken Salindri. Terus. Iki Kasalehu. Iya. Ayo kono salihu. Ayo. Amat ya Mas. Nggih. Nah, ayo. Nana. Nggih. Wes kono bae. Nggih, masane kok gak roh ae iki ya roh nek iki rumah kali. Ora ibu-ibu ki mung namatke kowe iki jane sinden apa percil. Wah ya. Ya Kak. Ngomong ngono nek entung jati ngono. Piye ta Pak? Ing sarena lan ngine. Hop. Wes, bali rene neh. Yo. Bali rene neh. Mbok dicucukne keleleh mlaku lader 5 kilo Wes, mung kene, ayo. Tarik tok. Yo.
Nano. Ayo. Oh lah sinden kok tukang karcis pasar. Wong sinden kok ngresula wae. Sapa sing gak ngresula ibu ini ngene iki lagi repot kok kon rono rene. Nggih Ibu, ayo. Ayo wong kok nggih. Ngene iki yo karo ngematke sik. Heeh, ngematke kok lali. Lali. Iya. Datan kinggang sarambut lamun adoh caket mring ati Yen cedhak tansah mulat ya. Yen cedhak tansah mulat Nenoe sida asih terus kula Pindha mimi. iki mboten noper. Ora sing akoni sapa kok lancang, aku ora akon kok. Aku juga lancang gur tekok. Iya. Kula ndelok terus kemajon. Ora. Ayo omong terus ayo. Boten. Pindha mimi. Lah nggih. Ya. Pindha mimi lan mintuna. Ya. Ayo bareng nimas ana tepi wajib sida asih Alhamdulillah lho Mbak Niken. Nggih. Niku arep kaya dangkel jati ini suarane ya hebat. Alhamdulillah. Tekan gen. Rungokno Mbak Dangkel Jati Nggih Mbak Yu. Kok rungokno Pak Bayu juragan mebel lho. Sinden kok Dangkel Jati. Yo, setia tuh. Monggo Mbak. Aku kang setia pin nganti saiki Oper Mbak Eka. Lanjut ya. Nano. Mugi lestari. Iya. Dientekke Mbak Eka, entek iki terus dadi memanik garap irama jaranan gen tembangke Mbak Niken. Ya, ayo. Maka, yuk kantekno. Mugi antuk berkah ing witi
balungan seru.
Sing ngobroli raimu. Ngapa kok kowe gelo iki? Ya ta, nikah nek ketok suwangar, celeng, bersiung. Terus kok garangan. saya nyesel ya Mas. Wong kabeh iki Lah kok manut karo sing nyekel. Lah kok sama dikeki iki ra kuat. Ngono tak kei sik, ngono tak kei gede. Lah kok nek Lah kudune kan saling melengkapi lek cah cilik dikeki sing gedhe. ya wis kowe iki wis. Dah ngono, wis. Kaya modern. Lah kowe gawe ra kuat kok. Aja kegedean sing pas ngono lho. Ketok sangar ngono. Lah terus lek pamane gedhi apa ya iso jogete ayo. Apa nek Iso jogete apa ora? joget to? Iso. Wis iki enak punya wis kene. Iki ora gede ora cilik wis. Dah coba. Ayo ndang kuis. Hey. Seneng. Wis gak ngene iki kecep. Malah apa kuwi jenenge mesake kayak ulo nyembur raiku malah. Ya ta. Oh jare mau cilik kecilikan saiki sing sedengan ayo ula. Wis ora sangin aku eno luwak anyang-anyangan ayo ngerti. Pokok angel kaya ngono lho Ken. Wis ya momongane mbokmu ya ngono kuwi Ken. Lah iya. Wong wis gedhe iki tapi ning kaya cah cilik sih. Jaluk Iki dimong. ngerti apa ora? Apa? Piye-piye. Tumbuhan ya ta. Nek cilik tapi umure akeh kan anu jenenge apa? Bonsai. Kalau didol larang. Oh dadi kowe ngibaratke awakmu ki bonsai. Jendek cilik ning larang. Oh cilik kae larang. Ning jane lho bonsai sira tok digedhekke kene ya enak. Kayak jenenge bonsor. Iso Apa-apa kok ora. tambah ngecel terus. Matur nuwun, makasih. Sik, Mbak Niken gare ngono sik. Mbak Dita tawati rene ayo rene. Ngancani Mbak Niken. Ana sing ngersake gerajakan Banyuwangen. Masuk. Ya. Monggo kene Mataram terus. Yo. Eka, Lem. Nek kok panggah kon ngaleh. Kapan aku terus ketularan bayi-bayiku ayu ngene iki? iya. Anggere wong ayu kon ngaleh, aku gak ayu to Mas aku. Ayu, kowe ayu banget wis. Aku gak entuk tampil bareng Mas aku. Yo kan gen dhewe-dhewe kan pilah ngono lho. Endi sing wong lumrah karo sing ra patek lumrah ki men pilah. Ya wis ora masalah wis. Barne ndi? Setere kan mriki. Kene lho rasa ado-ado. Lah kene kono padha wae. Nek kowe pengen kaya Mbak-Yu ya kok kaya Mbakmu ki adimu ya. Ya. Ya piye carane yen dedeke padha karo kae. Nek dedekmu iso padha kae, jejer ora apa-apa. Nek selama sih kaya ngono ora usah jejer. Iso. Iso ayo. Dah anu aku sumblinen ta. Mbak Dita. Dalam Mbak Ya Bayu. iki ana sing ngersake gerajakan dibawani. Nggih. Ya. Mangga. Iya ta? Mosok aku sesuk ndadak nggo egrang. Sindan para lomba 17-an nggo egrang ngene. Ndok kon ben iso padha kancane kon pilah kon ngalih, ora padha kancane kon. Bocah kok cerewet ta iki apa ta? Kowe kok nyecret ta iki ngapa? Mas aku dibedak-bedake. Ora, kene nduk, kene ngadeg kene, ora kene. Ngadeg nggih. Ah, ya. Mesti ngenten lho, ben ketok tampil ngeten. Ngadeg kok. Lah nggih. Ngadeg kok. Lah niki pun Wis to, oh ya wis. Nek mau semono ya wis aku ora masalah. aku lak melu Pak Demur Klaten. Lah apa? Dadi omahku mbiyen kono. Lah kok iso? Ceper. Ceper jeneng desa ya. Kita- Yo, Mambiat. Ya. Mambiat mayone. Den joget Mbak Niken. Mambiat mayone. Ayo penak to. Apa? Malah digeanci-ancian iki penak. Malah njlogeno aku to, Ken. Heeh. Kok ana sing nyempluk gelunganku. Apa nih? Iki anak kecil kok ya wis tumbuh. Maksudnya lebih tumbuh ke atas daripada aku. Masa ya Mbak Yune di Ayo. lompatnya ngalah.
Ayo jajal sampean iki sarang luwih dhuwur. Nah, ngono. Ayo, ndang, ayo. Ayo niki lho. Coba. Mambian ayo coba. Sing juga dicontohin niki kan sih. Suarane no Mas, suarane. Ayo. Contohnya sih. Ayo Mas Nanda. Awas Kak, ayo. Ayo. Sing dhuwur. Pola ini kan lho. Ngapa? Aku bar tiba raiku dinek kejelok mripat dulu. Ayo coba tak saiki. Ayo. Suarane. Yo. Suarane. Pemanasan latihan. Gading belamyangan. Suarane gedhe. Ayo. Si. Loro. Tong. Itu ndak. Piye? Kurang dhuwur Kalian nikan mah lho nek wis ngene terus tok mubleng. Oh. Lah mumbulmu ora tegas kok. ora mumbul lho. Coba. Ya Mbak Dita tutuke. Berarti aku mumbul terus ndak ngerti. Lho, biar mikir. Rasa malangkel. Kenapa ya? Yoi. Ngene iki lho ndak. Ya. Cepet Dek, luwih dhuwur timbangan aku kowe ngono ndak. Ya. Ya. Ngene iki ya ndak. Ngene iki lho. Iya, kok iso. Bariki, ayo bariki. Kedisian. Iki masih. Bisa gas. Lagi. Lagi sidan apa tikus kobong? Aku gak kajen ngono kuwi. Sampai tukang son bareng ra tubruk lho. Wah, aja banget. Wah, kayak niken kok. Lah kok lek mumbule ra ketok kok. Masa gak ketok wis mumbul sampe cincing lho. Oleh mumbul ora Ayo coba. Bisa gas. Lor langit doa sangker. Nyoit. Oh. Mumbul buri tok wis. Timbang kowe kokean polah marah ramu nih. Ketok mumbul buri. Apa raiku ki? Enek loro kok mumbul buri. Ora, kowe mung mumbule tok wae, ya ta? Nggih. Nah, kowe ora pas dilek ngono. Gak mumbul tok. Heeh. Terus lah kok lek gak dijelek ora ngawang-ngawang lho. Ora. Wis ta, yo ora. Ya Mbak Dita. Oh, sik. Are niki. Lagi yo nan. Angkel lihat, coba. Yo. Wis ta, seneng ta? Ya. Seneng ora? Belas. Lah kok mak pluk. Iki nikan mak des. Lah kuwi dedeke semono jelek ya padahal kowe semono sak pete ya. Muni makluk wis bejo. Yo. Keren ngono ya. Sinden mau diesel ya. Belamyangan ya. Awas, yuk. Tanah India. Bumeliaring. Taman Sari Nusantara. Niki, kula nggih. Musik. Nggih niki. Saiki tak tes siji-siji. Napa neh? Pitik-pitikan. Lah jenggleng niki. Wis entek kok. Belum tak teman. Wis Mbak Dita sik, ayo kowe urut antri, cilik dhewe mburi dhewe. Mburi dhewe.
Kene lho, Kak. Ngeyel. Bantah. Ora. Urute ning ndi urute? Urute Dita, Niken, terus kowe buntut iki mburi. Wis kok nemburi dhewe. Yo, Mbak Dita, coba. Siji sik, Mbak Dita contoh iki, yo. Patetan, yo kembang patetan. Ini Mbak Niken, ayo. Wih, didelok. Kosek. Buri. Kula ajeng geser lemuk kuping kene kene. Rada mepet. Wah, lur mriku teng mriku kadoan aku temen patetan. Ra kene rusak. Wah, nang guri. Patetan. Kembang patetan. Ya. Cah semono lho. Kok wis iso coba blangtak kok. Ya. Aku gumun sampean. Ayo damel krek. Tangan loro to, Nyuk. Tangan loro, sijine iya no. Iya. Mik lupa. Titipno masmu lho, Pinten? Halo. Iki. Oh, susah iki. Iya. Nah, ayo coba. Nah. Mendek. Nah. Mendek nih. Nah. Wis. Ngene lho Dit. Karo Mbak Niken. Iki aku ra mau kepengin nyoba ngetes kaya ngapa joget TK. Ah, nggih. Iya. Ayo. Nggih, sakniki kita kira omongan. Ora. Ya coba kaya apa? Ayo. Patetan. Ya kembang patetan. Aku jaluke piti-piti ana dikai garangan. Sararane yo kuthuk kok garangan lho. Iya, ya kuthuk ya ora apa-apa. Dina bodi ku lak semlohe. Alah. Kaya ono semlohe. Gitar Spanyol. Spanyol. Yo, Gerajakan Banyuwangi, yo. Mbak Niken, Mbak Dita karo Malang Sangit. Ayo, monggo, yo. Yo. Aing. Yo. Aing. Gerajakan Banyuwangi. Raina bengi. Sing tau sapi. Yup. Hey. Oh. Aing. Mbak Niken, yo. Hop. Yup.
loro limo. Loro papat. Awas. Alhamdulillah matur sembah nuwun wis diaturke gerajakan. Mbak Dita lenggah sik. Ayo, saiki genti Mbak Rizky Ainanda Utami. Ayo mriki Mbak. Monggo. Monggo. Sabang di barat, Merauke di timur, aku wilayah Indonesia aman dan tentram. Indonesia, sadalah, aku ingin damai. Sadalah, aku ingin damai. Irian barat, Irian barat, Wilayahku, Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayah. niki enten awala Mbak Niken, Nduk Ika. Nggih. Ya, menika ngersakaken lagu Gelo. Oh, Gelo, nggih. Belum, mungkin Iya. dinyanyikan Mbak Rizky Ainanda kembaranku. Nek kabeh kok kembaramu. Ini padha wedoke. Oh iya. Kamu ikut nyanyi nggak? Apa? Kamu ikut nyanyi nggak? Loh, aku nanti menyimakmu, ya ta? Nanti tak rekam buat besok belajar. Gitu. Oh, ngono. Iya, wong lagi daftar PAUD kok. Iya. Ya aja nesu to Boleh, ya boleh. ora. Boten. Ya diaturke. Ah, buka celuk langgam sik ya, Mbak. Nggih. Nggih, engko pas irama seger dangdutke lagi Mbak Niken. Nggih, maka. Lah kula, Kowe nggo sajen ning kono sik. pada ningkong kok. Wis aku dipeplet mekeh. Wis kene kok kono, anu kowe jagongan karo Mas sing nyuting kowe wis Iya. dikancani sik digenteni kaya. Oh, lah kok Kuwi bebekmu lho ya. sinden lo kon jagongan mana tukang. Iya, Mbak, iya, Mbak, Rizky. Wah. Ning ngendi nggonku goleki bote kepengen ketemu senadyan ada tak parani mong nuruti karepe bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinedyan atiku loh tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing tresno aja dhewe aku ora bakal gondeli kaya ngene lakonku biyen apa kok dadak ketemu Yo, irama seger. pancene Yo. gawe keloro Hey.
kasih, matur nuwun. Wah, dah. Kak. Halo. Kuwi. Kowe iki aja mung enak kepenak wae. Jatahe dhewe-dhewe kok. Iya. Enggak wong kula niku asine istirahat aku nyimak lho. Oh iya ta. Mbak Rizky lek senior kula. Heeh, bar Mbak Rizky, Mbak Suci ya saiki ya. Nggih. Mbak Suci genrene. Suci Obita. Nduk niki kan nembange ngen leren sik. Iki Mbak Suci ngen bawa, mengko tibake bajing loncat ana sing nyuwun. Nggih. Kok Mbak niki kan ngen beksa alon-alon wae. Oke. Iki ya mergo saking larise anu pita suara kudu dijaga lho, Mbak Ngen. Nggih, Ora kena Leren. biaya. Kene. Jogete bajing loncat sing kaya wingi kae, ta? Sing lek ngajari sampean Dek iki. Iya. Alah. Iya. Ya mriki Mbak Suci. Jebul kae sing tak anti-anti wong. Diaturke bawane Cahya Sumirat. Ya. Engko sing ngiringi Gender Bab Gambang. Heeh. Dibawani Pak Suci. Monggo. Engko dawah bajing loncat. Iya. Engko Mbak Niken gen beksa Eka ya gen njaipong kaya ngapa. Monggo. Ya, Mbak. Awas baluran. Pegang siang. Gusti ngeraos
Duka Saron Intro Cantrik. Monggo dados yuk. Alhamdulillah wis diaturke bajing loncat. Nah, matur nuwun Mbak Suci. Nah, Mbak ini kan leren sik. Yo, iki khusus Eka iki. Enek nawala ka? Ya, aku mengapresiasi sangat nih. Piye enek apa? Dek niken jogetane bajing loncat luar biasa, bangga tenan aku. Ah mbok coba kowe saiki. Kowe kudune ngerti Ken, sapa sing maring kowe joget bajing loncat kan? Yo. Kowe to? Sapa? Kowe? Sapa? Sapa kan? Ya guruku nah. Lah iya. Lho. Tak kira nek coba kowe nek joget kaya ngapa? Neno yo. Mbak Suci kok kono coba ganti joget Eka. Jogete aku soalnya ayo kan dajal ayo wis to kan ini tadi baru tak rekam. Ayo. Joget. Lah nggih. Ayo. Kok nganggo ngenean iki lho. Yo Mbak Suci. Mosok kudu joget. Ayo. Bajing
joget apa mepek lambi? Kok joget jaipong buka-buka. Lho joget jaipong buka-buka itu jare. Ngene rane. Loh, kan ini tadi perpaduan bojeng loncat sama SKJ. Jaipong karo SKJ. Oh, juga karo senam. Loh, tapi masalah sejarah aku roh iki lho. Dawa Surya Sumirat iki. Apa? Cahya Sumirat, Surya Sumirat wayang wong. Cahya karo Surya lak ya padha wae. Nek perkara jaipong Eka pancen kalah, Mbak. Nek nggon joget dangdut ha iki. Iki ana sing ngersake tembange cewek gaul. Sejarah isih to tak omongno aku. Sejarah apa? Iki Surya Sumirat iki mang. Apa to? Cahya Sumirat. Sejarah joget apa sejarah? Bawa iki biyen. Oh iya. Pas mlepek srengenge laire pasaran pon pas Jawa. Oh, laire bawa iki. Iki dinyanyekke Mbak ditembangke Mbak Si Paingan. Heeh, paing ya. Aku paingan. Iya terus disangka tok bake ora. Bar paing apa pon bake. Oh, iya. Ya Allah, masake bae ya. Nanggen. Aku lagi ngerti iki lho sindenku bae nek sing koceluk siji. Lho, niku sejarah lho. Oh iya. Ya. Kudu ngerti Mas. Ya. Ya, nggih Bu ahli sejarah. Sejarah telek iki mau. Oh, gerang ngapus diapusi ya. Yo cewek gaul. Apa iki? Cewek gaul. Ayo. Kumblak kuntak. Nggih. Lah sing nyenggak pokoke kudu delok Pak. Siapa? Sing nyenggak setunggal Pak Biarto. Pak Satimin. Pak Satimin. Iya. Mengke senggak perpaduan Pak Satimin kalian Mbak Suci Ovita Dewi. Ah, iya. Mergo Mbak Suci Ovita Dewi niku Tulungagung terkenal jaranan Salihung niku nangis. Iya. Wah, Yo, diaturi sik cewek gaul. Maka ayo, tublak kuntak yo, Dul. Awas Kak. Ya, hei, kerajaan Kobis. Goyang kerajaan Kobis. Saya
jogetmu sing ngene dhewe. Loh ini yang namanya joget pargo itu. Oh, sik joget sing ngene Dewe dhewe. ora pargo. Jenenge Pragos. Nah, coba. Kowe iki lho. Ngene sampean iki lho. Dul kemet joget sing ngene dhewe. Kok iso dur. Nene ya coba ya. Pakman nih. Ayo tak, ayo, sing ngene dhewe. Ayo. Ciro lu, ya. Iki pargo e. Ya, ayo tak coba. Rekam dong. Ya alah rekan dapurmu kok apa. Ya. Ayo Ciro lu, ya. Ya. Nah, kowe buka celana nyuk. Iya. Tak karo dhewe. Ayo. Ayo. Berat kembang ya. Ya, ayo. Berat kembang kowe isih wangi. Ibarat tepung kowe pancen Hop. legi. Lho iki pargo e. Kuwi pargo apa wong tandur? Lho pargo itu yang ini terus Wah, bakeane ra duwe kok pargo gayane. Lah coba iso pargo ora? Bisa to? Yo coba ndelok. Wis bener apa rong lho. Ya wis, nek kowe iki kecupeten kowe ya. Oh, senengane. Ya seben ora apa-apa. Wis ora apa-apa ya Mbak Niken ya seben. Ora jajal. Anu, mbok komplit-komplit donya. Jajal kok niken lho pargo napa tak rekam kok. Alah. Lah aku rekaman dene. Ora mung aku tok sing arep rekam. Tak apa. Nanda bareng lho. Iya. Agil barang kok ya. Mbak Niken. Dalah. Terima kasih ya. Terima Matur nuwun. kasih. Kok tutuke ning Paten Songo. Siap.